Ayo Dek Afin. Dek Afin lan ugi kanca-kanca sing ati-ati sesarengan turangga. Turangga kuda budaya. Ayo. Iki kasusul dening panjenengan Mas Jabrik. Lan uga ingkang sakwingkingipun wonten Dimas. Sing siji iki sapa iki? Wah, pangling aku. Wah. Ayo kira sing ati-ati lho. Sing ati-atian bani makarya. He ho he ha he jan. La. He he ya. Dono. Ya. Hop hop. Jos. Hai. Hok ah. Ayo. Ya. Sing alon dhisik Mas Jabrik, aja mundur-mundur, rada ulun sithik bae. Yo. Oh, sira makarya dening Dimas yo kowe. Uga budaya. Ayo. Ya iki lah, ayo. Os, jos, ayo. Dah, op, yo kono wae ladalah. Wus, iklah. Ojo dhuwur-dhuwur ya man, ojo dhuwur-dhuwur. As, lo, yo, ayo reken, Begitu nih, selamat Ibu Bapak Kapolsek dari tim keamanan Kecamatan Kauman. Matur nuwun rawuhipun wonten ing dalu punika nderek-nderek mengamankan pagelaran wonten dalu punika. Waduh. Ridu mawur tengah rame tetakan ya butulah wara prendite rakata ingkang adodo layu sepi. Ayo alon-alon di Afin lan uga sesarengan Jabrik Regem lan uga Dimas ya Pak. Ridu mawur yeah.
Katon bagus. Ayo. Hop, sor. Oh ya. Bagus tenan Wan. Bagus tenan kira. Ayo. Yen kaya mangkono bebarengan padha dipun pirsani ya. Kula boten Mas, kula sampun saestu Mas. Mas JB boten bareng nakal sami kok. Dadi wong lanang mbok
disa sarmari salahe dhewek mohon disori besok-besok ndak lagi-lagi. Ayo Cil. Oh ya,
oh la ya. Oh ya ya. Oh ya ya.